Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu mana karo channel Mak Gini Keluarga Sederhana. Ini pemirsa yo, mae gabut. Ora sedengaret gabut enggak? Gabut ngantek gabut. Ih, ana sabun. Sabun sing ki ambune harum. Rasa jeruk. Iki rasa loh harmoni. Iki jelita. Lho kok beda pemirsa? Stroberi harmoni karo jelita. Beli 5 gratis 1. Iki lho buah beda yo. Iki padha stroberi ini tapi warna beda pemirsa yo. Iki mae berhubung kapur baru sentek. Kapur baru mae entek. Jadi iki mau buat pengharum ruangan pemirsa yo. Ben ora penguk arep tak kei harmoni. Ya apa iki? Harmoni apa harmoni? Engko tak dekek ning kamar siji ning kene iki ya. Ben kok kena kipas dadi kaya ngono kae lho pemirsa sing dikendul-kendul ning mobil. Ning anu ya. Iki carane ngene tutorial. Pengiritan biar hemat. Tidak kalah wangi kok. Ini pemirsa coblosi. Kudune sakjane nggo paku. Iki berhubung iki garpu sing tak nggo anu pemirsa. Tak nggo apa kuwi jenenge? Tak nggo gas, tabung gas njupuki sile. Carane ngene, coblosi. Ora perlu banyak-banyak lah. Sakjane nggo paku, cuma yo mae wis nganggo iki wae. Kok leren golek paku ning gudang. Dikasih lubang beberapa. Tuh kan. Awet iki kok pemirsa. Kapur barus. Nah, iki kok terus digantung. Taline yo tradisional. Tidak perlu panjang-panjang. Iki sing rasa stroberi sik yo. Rasa jeruk. Ngantek poklek pemirsa. Iki cukup begini. Biar dekat ya pemirsa. Biar dekat. Oke. Iki gak promo ya pemirsa. Iki cuma biar hemat. Sirop ya. Itu neng ruang lemari duwing ku ya tak kei 1 pemirsa iki sik kurang loro iki. Wis coblosi sik kurang loro iki. Mau tak pekne neh pemirsa masih kurang 2. Iki amit 1000 nggih pemirsa nggih. Kurang dhuwur. Dadine dengkule make dienggo tataan. Kok kepikiran bikin minyak. minyak. Saiki genti dicobos pinggire. Aduh. Terus iki dicoblosno kene. Ndi mang. Dah bolongane ndi le cah? Dadak man kok yo angel. Njaluk dilubangi kaya ngene.
Wah, iki to. Ini pemirsa, cukup dengan modal berapa iki? Biar awet. Lah, iki terus dibundeli kaya ngene, engko ditalekno ning gantungan. Cukup dicantolno. Soal iki golek idome serandal ra temok pemirsa, jadi niki tak nggo anu. Kita masukkan lagi kayak ini terus. Mak kok enek-enek ae sabun kok dienggo minyak wangi. Iya iki kan make inisiatif ngene daripada tuku kapur baru sing diluntek. Ning ngene iki awet pemirsa. Lah ndi mang bulungane cah? Ngale. Nah. Wah, jaluk mindoni pemirsa. Bisa toh? Gampang toh, mudah toh. Sabun dijadikan ruang ana ucul. Kependekan iki mang pemirsa. Kurang dawa ya. Ini wangi. Saatnya kita biar hemat gak tuku kapur terus. Biru terus. Iki engko tak dekek lemari pemirsa dadine. Itu kali ini tuh. Aduh. Songkrok banteren. Jeblasen nih. Masih satu lagi. Kegantol loro ya kulit. Ewa. Angel temen. Lebih apa kok piye? Sudah jadi toh saatnya kita beraksi. Nah, kayak ini. Gampang top pemirsa. Minyak wangi ruangan. Yang di mobil-mobil harumnya kan koyo iki pemirsa. Jadi mae inisiatif jajal iki engko nek
awet kanggo pirang wulan pemirsa yo. Kena kipas tak dekek kene pemirsa yo. Tasnya tak pindahe. Pindah set. Lah, minyaknya dicantol kene. Nah, iki kan kena kipas toh. Jadi harum. Wah, anak kurang dawa pemirsa. Kurang lebar. Kurang panjang. Wah, ora ketok bolahe. Alah, coplok eneh. Oh, ribet ngene pemirsa. Timbangnya ribet yo. Ribet dah. Wes. Kasih satu. Iki. Tidak usah dibuang ngene ae. Dah. Oke, ganti. Kudune siji-siji dike kabeh pemirsa berhubung sabune mak mok sithik. Soale kan badhe dadi dipakai mok loro tok. Iya tak kei siji-siji kono mung siji. Wis kaya ngono. Delik ning kene siji. Iya tak kei siji iki gak tak gantung pemirsa soale gak ono centelane paku ya pemirsa. Tak grayangi ya ora enek pakune. Jadi wis tak selehno kaya ngene. Wis selesai pemirsa. Wis pewangi apa? Otomatis. Gratis yang murah meriah. Ngene Mas Andi tak kei siji. Kaya ngene. Kei siji kilo pemirsa. Kayak kene ben mambu. Nek dikek ngisor gak mambu. Wis. Ya wis kaya ngene iki pemirsa yo. Dadine inisiatif mak dhewe iki. Mendunge peteng. Urung sida umbah-umbah ki lho. Sik mumbruk ki lho pemirsa. Sik tak uwel-uwel ning kene. Soale ora nek panas. Lho sing iki urung garing. Soloke wis tak kuwi.